warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa ingkang bahagia ing dinten menika kalajengan malih kalian pelajaran bahasa Jawi. Pertemuan ingkang kaping pisan badene dilampahi nggih niku bab setunggal ingkang ira-ira artikel. Nah, anak-anak semuanya, di pertemuan pertama ini yang akan kita bahas yaitu adalah bab 1. Bab 1 mengenai tentang artikel. Saya yakin semuanya sudah pernah membaca artikel, namun kalian mungkin tidak menyadarinya itu. Nah, di pelajaran bahasa Jawa ini akan kita bahas bersama artikel. Apa sih yang disebut dengan artikel? Apa sih sejatine artikel kuwi? Jenise kaya apa? Bentuke, blegere kaya apa? Sadurunge mlebu nang nggone terusane sing jelas, sing pertama sing kudu sampean pangerteni yaiku artikel. Pengertiane saka artikel. Pengertiannya yaiku salah sawijining ganjaran. Ganjaran itu sama dengan paragraf sing ngandharake kedadian sing nyata. Jadi kejadian yang nyata sifatnya, yang real, baru itulah yang disebut dengan artikel. Struktur dari artikel, struktur teks atau struktur dari artikelnya yang membentuknya sehingga bisa disebut dengan artikel itu ini. Yang pertama sing nomor pisan yaiku nomor 1 yaiku ira-ira, pamuka, katerangan penjelas lan panutup. Apa iku ira-ira? Ira-ira padha karo judul. Minangka wakil saka tema kang bakal diandharake dijelasake. Biasane mesti ira-ira iki manggon ing dhuwure teks. Sing nang dhuwur dhewe biasane ditulis nganggo huruf gede-gede, dicetak tebel, iku ciri-cirine saka ira-iraan. Terusane yaiku disebut pambuka. Pambuka sama dengan pembukaan. Bagian kang ngandharake pokok pikiran utama kang bakal dadi punjering rerembugan pokok permasalahan pembukaan. Apa yang mau dibahas di situ dituangkan di pembukaan. Terusane enek sing diarani katerangan utawa penjelas, yaiku bagian kang ngandharake saka pokok pikiran utama utawa dadi pokok pikiran penyengkuyung kalimat penjelas. Nah, iki gabungane ambek sing ndukur mang padha pambuka. Enek pembukaan iku mesti misale enek sing kurang jelas, nang kene dijelasno maneh luwih rincine maneh utawa disebut nang bahasa Indonesia disebut kalimat penjelas. Sing terakhir panutup. Panutup yaiku bagian kang ngandharake dudutan utawa kesimpulan saka andaran-andaran sing ana ing saben paragraf. Kesimpulan dari paragraf-paragraf di atasnya. Inilah struktur dari artikel atau struktur teks. Saterusé enek sing diarani jenis-jenis artikel. Jenis-jenis artikel kuwi akeh banget. Enek sing nomor 1 artikel deskripsi, narasi, argumentasi, eksposisi, persuasi, prediktif lan preskriptif. Aja sampe salah. Bocah-bocah, nek prediktif lan preskriptif iku beda. Meh padha wacane nanging tulisan lan maknane wis beda. Nah, tak terangno sedikit saka kabeh artikel iki mengko sing diterangake
cuman loro wae. Sak banjure diterangno pertemuan sak terusane. Sing pertama yaiku enek artikel deskripsi. Podo iki ambek sing none pelajaran bahasa Indonesia. Saman mestine wis tau deskripsikno samubara. Nah, iki artikel deskripsi pangerteni yaiku artikel kanggo nggambarake objek utawa nglukisake kedadian apa anane nganggo tembung-tembung kang klebu ing nalar. Bahasanya bisa dinalar dengan menggunakan bahasa sederhana. Poinnya titik E nenggone deskripsi iki objeke sing dijupuk iku cuman siji, sing dilukisno utawa sing digambarake utawa sing dijelasake. Tujuannya apa nulis deskripsi? Tujuan nulis wacan deskripsi yaiku supaya wong kang maca bisa ngrasakake nyawang dhewe objek kang digambarake utawa dijrentrekake. Deskripsi uga bisa ditegesi perincian itu rincian utawa penggambaran objek arupa peristawa, pawongan, kawanan, lingkungan, tanduran alam, lan liya-liyane. Jadi, intinya di sini supaya pembaca itu bisa merasakan apa yang ditulis oleh penulis itu. Seperti misalnya kutha Jombang iku kutha sing apik banget. Iku sing misale ya tulodo siji. Misale iku kutha Jombang tuh kutha sing apik banget. Ing kutha kuwi masyarakat padha guyub rungkun. Nah, nungkono meskipun sing maca tulisane sampean artikel sampean iku duduk wong luar Jombang, kok mesti mikir, oh, wong Jombang iku melu ngrasakake guyub rukun. Akhire pengen budal menyang Jombang. Ketoke gak dirasano mbek sing maca. Sing maca kuwi gak langsung teko menyang Jombang, cuma maca tulisane sampean kuwi langsung ngrasakake keadaan ing Jombang. Nah, terusane nang jerone artikel deskripsi iku enek sing diarani struktur. Yen mang pertama struktur teks secara keseluruhan. Nah, iki struktur teks secara khususnya menurut jenisnya. Nah, kene struktur teks deskriptif iku enek identifikasi, klasifikasi, lan deskripsi bagian. Identifikasi iku padha karo perkenalan. Klasifikasi mulai diklasifikasino, dikelompokno. Deskripsi bagian, yo bagian-bagiane saka objek iku mang sing diandharake. Terusake enek tulodo. Nah, iki tulodone. Nah, iki ira-irane ketutupan teks iki yo ya. Ira-irane nang kene pesisir Pulau Merah. Sampean mestine wis tahu menyang Pulau Merah kuwi. Pulau Merah uga diarani Red Island. Wes, bahasa Inggris campur bahasa Jawa. Nah, gak apa-apa. Sing penting terus belajar nang kene. Nah, paragraf pertama iki diarani identifikasi. Amarga apa? Mengenalake pesisir Pulau Merah. Nah, pesisir Pulau Merah kang uga diarani Red Island kuwi minangka salah sawijining objek wisata kawentar ing Banyuwangi. Nah, iku pertama dikenalno. Terus dijelasake kene apa kok kawentar. Nah,
Panggonane nang ndi dijelasno meneh. Panggonane ana ing Desa Sumberagung, Kecamatan Pasangran, Kabupaten Banyuwangi. Terus banjur ngono mlebu nang nggone klasifikasi. Klasifikasi yaiku sing diklasifikasine apa sih kok sing nyebabake pulau iki mang dijelasake. Nah, pesisir Pulau Merah yaiku jeneng sing pas kanggo ngarani pesisir sing manggon ing Desa Sumberagung kasebut. Diarani pesisir Pulau Merah jalaran wedi ing sadawane pesisir rupane semu abang. Nah, ini penyebabnya yang dinamakan Pulau Merah karena amarga wedi utawa pasire rupane semu-semu abang. Terusane deskripsi bagian struktur sing nomor 3 yaiku deskripsi bagiane. Objek wisata pesisir Pulau Merah pancen semake akeh papan sing bisa kanggo seneng-seneng. Para wisatawan bisa ndeleng endahing pesisir sing resik. Nah, mungkin mlebu deskripsi bagian. Deskripsi bagian iki meh koyo penutupe. Tapi deskripsi bagian iki oleh luwih saka sak paragraf. Iki sampean tambahi maneh gak popo, nanging iki cukup tak wenehi tulodo sak paragraf wae. Wes kira-kira paham yo bab artikel deskriptif. Pokoknya deskriptif yo mendeskripsikan. Nggih menehi gambaran umum. Tujuane supaya sing maos utawa pamiarsa iku iso ketarik, iso ngrasakake apa sing sampean tulis. Iku tok intine nanggone deskriptif iku mang. Terusane artikel narasi. Yen nang pelajaran liya bahasa Indonesia utawa bahasa Inggris iku arani naratif. Naratif utawa cerita, biasane iku cerita-cerita. Nanging gak kabeh cerita sing jaman biyen, cerita modern juga uga iso diarani artikel narasi. Sing pertama, pangertene artikel kang ngandharake kedadean adhedhasar urutan wektu. Berarti di sini mengandalkan urutan waktu atau tenggang waktunya. Yang diceritakan bukan berarti saat ini. Misalnya, tuladane ndek wingi, setahun kepungkur, lan liya-liyane. Struktur saka teks narasi. Yang pertama orientasi, komplikasi, panutup. Orientasi padha, perkenalan, sing dikenalno apa? Yo iso penulise utawa tokoe utawa wektune lan liya-liyane. Komplikasi kene permasalahan. Permasalahan iku sing kudu diadepi utawa diandarno utawa diselesaikan. Komplikasi biasae awal komplikasi, puncak komplikasi utawa diarani klimaks, terus anti klimaks atau turunnya masalah. Banjur ngono panutup utawa disebut resolusi. Masalah sudah mulai bisa dipecahkan atau diselesaikan. Terusane tuladone. Nah, iki ira-irane si jago abang. Si jago abang ku apa? Ayo, duduk petik sing rupane abang lho ya. Si jago abang iku padha ambek geni. Iki orientasi, komplikasi, lan resolusi. Nah, orientasi ira-irane si jago abang. Orientasi yaiku waktu iku aku lagi siap-siap menyang sekolah. Nanging dilala ing televisi wonten pawarta injing ingkang mawartakake berita bab kedadean kobongan. Nah, iki sing dadi
bab orientasi utawa perkenalan perkenalan apa yang mau diceritakan. Banjure komplikasi kita masuk permasalahan. Kobongan iku kedadian jam 2 esuk amargi ana berita iku aku banjur kaget lan kelingan kanca-kancaku. Nah, nang kene nduduhake yen pelaku iki utawa objek iki ngalami peristiwa permasalahan batinnya sendiri. Next. Panutup. Sing panutup nang kene panutupane iso ceritane iso apik, iso mula ora apik. Sawise ndeleng berita, aku banjur menyang sekolah. Sak banjure tekan sekolah, dongaku kandas, aku sedih. Nah, iki nuduhake ceritane endinge ora apik. Wes, iki saka artikel narasi. Artikel sak banjure diterusake minggu ngarep. Pertemuan dino iki ora ono tugas. Sampeyan tak harapno iso ngerti paham materi artikel khususnya jenis artikel deskriptif lan naratif sing narasi sing wis tak jelasake iku mang. Cukup sakmene, matur suwun.